Iya. Wes kapungkur atiku kanggo monggo Mbak Elisa manglung sumping kumawar kanggone muga-muga Biayi kok suarane ora tau entek, Nduk. Ha iya. Monggo ben bengi ora tau leren. Gumun aku tandon. Monggo tandone angin ya ora ono. Tandon angin iki jane nggon sebelah ngendi? Sanggulmu iki ora patek gedhe to, Mbak? Ndi ana angin ning nggon sanggul. Loh. Nek pembalap F1 kae. Kae mesti ning kene iki. Ning bunuk. Nah, ning nggon cengel. Ora apa cengel apa? Cengel kene cengel iki. Cengel. Leher nggon buri jenenge cengel. Cengel. Biasane ning nggon kene iki. Nek sinden kan ya pantese ning nggon sanggul. Ya ora. Ra ning buri. Dong-dong dipindah ngarep. Oh ngono. Nek cara apa itu? Burung itu ada pundi-pundi udaranya. Apa? Manuk kowe kuwi mangkat sekolah kuwi pelajaran biologi apa IPA apa ngono lho. Kuwi ning kon burung kuwi duwe pundi-pundi udara. Apa cah? Aku ora tau nyang misalnya. Oh, makane sesuk tak kandhani. Dadi kuwi nggone iki ning nggon kene iki. Ah, ngisor kene, diafragma. Oh, alah. Nek cara menungso iki diafragma, nek cara manuk iki nggon dada. Nek menungso nggon dada ya, An. Medon setetek ya. Apa? Medon setetek. Medon sedikit. Nek setetek ora medon. Ah iya. Sedikit maksudnya. Oh iya. Nggih. Ngaturaken wilujeng dalu. Mas Yusuf sehat nggih? Alhamdulillah wis sehat banget. Ya ampun pirang-pirang berapa kali ya ketem ora ketemu. Dilalah padha-padha pentas ning Jawa Timur ning Ponorogo mung cedhak ya ora ketemu. Alah Mas Yusuf ya laris. Amin. Paringi sehat. Amin. Jenengan yo sehat-sehat terus. Aja lali kae lho. Suntik vitamin kan lho. Suntik vitamin? Oh, kamu juga sok suntik vitamin gitu? Oh iya, Oh, aku ora tahu suntik vitamin, aku ora seneng suntik-suntikan. Loh. Terus rahasia Suntik iki mah sakit suntik iki. Lho ya ora apa-apa, ning kan sehat terus ngono lho, Mbak. Ajek sehate. Sing penting itu merem. Apa? Merem. Nek wis melek sewengi, isu kudu merem. Oh, merem kok merem terus aja kakean omong. Nek kita kan kerjane nek bengi ngomong terus, ya toh? Ngomong terus nyuwara. Tadi nek isuk tekan awan tekan sore ki le ngomong di
diirit-irit ngono ya. Nek iso nganggo bahasa tubuh wae. Oh iya ngono ya. Ya dadine ben awak dhewe ra ngoyo, tenggorokan ora serak ngono. Pamane njaluk pangan apa-apa ngono nganggo bahasa badan wae. Oh ngono. Ngono Mas Yusuf ben awet. Nggih. Ya, apa meneh dalang 8 jam ngomong terus. Wah iya. Aku ra tau mingkem lho ya. Aku nek ramong ra dibayar kok. Iya. Lah iya sing makane marai dibayar ya le omong niku. Lah nggih. Kepanggih malih wonten Nolo Gaten menika sedaya sederek-sederek keluarga ingkang sampun make empal tumplek black wonten Nolo Gaten catur tunggal menika pondangu sanget kala rumiyin ndereke Kiseno almarhum menika tangga lali nek tanggale tapi taune 2018. Apa? Pira-pira? 2018 aku ning kene dadi wis kinten-kinten 5 taun kepengker. 2018. 18. Ya, 18. Iya. 2018. 18, 18. Tekan 2040 likur. Nggih. Pira? 2040 likur. Kuwi Jakarta wis dadi laut kuwi. Pira? 2024. Jadi ya kira-kira 5-6 tahun lah. Ini saged sowan mriki melih matur sembah nuwun utamanipun Pak Kornus, kalian sedaya mawon Pak Lurah, kalian sedaya perongkot desa ingkang rawuh RT RW menika. Perangkot. Nggih. Seneng lho iki ngatase ning kutha lho Mas Yusuf. Lah nggih. Tapi akeh banget sing do melumpuk nonton wayang. Lah nggih. Ya, raketang bojane sing ditonton sinden apa wayang ayo Pak? Lah tenan lho, golekane sinden iki ardo nyanyi apa? Ya ditonton wayange barang. Mulai saka sinden kok bar kuwi ndelok budalan, bar kuwi seneng wayang lah ya ngono ya. Aku seneng nek mayang ning daerah Cerak Ambaruk mau Plaza iki seneng, Mbak. Oh, lah mau mampir ora? Mampir ning mall ora kira-kira iki mau, ha? Aku sesuk wae ning Seturan. Oh, malah ning Seturan arep ngopo karaoke? Ora. Aku kan daftar UPN to, tenan. Oh, wis daftar UPN. Ya karepku makane. Jurusan sak jurus-jurusane nek aku. Sak jurus-jurusane. Nek kepingine apa? Pingine ya jurusan vokal ngono. Neng mburi UPN nek UPN ndi ono? Anu masa pamundutan, Mbak? Iya. Pegah diwawancara, Dek. Iki aku entuk titipan saka sedulurku Kelor Karangmaja kono bendane Bu Wulan Martanti iki. Wulan Ngendorse kripik. Kripik? Kripik gedang apa kripik telo? Kripik gedang apa waton rata? Aku parikan. Iki ana kripik sukun terus kripik tales karo kripik gedang iki dawuhe kapurih dipromosekke karo penjane Mbak Elisa. Oh, Mekaten. Iya. Saniki? Iya. Madhep kamera. Karo main di video di paringe. Lah ndi? Paring. Kerepek apa ya iki? Oh, kripik sun. Weh, krip sun. Aku seneng iki sun iki. Ya. Monggo ditumbas nggih Pak Bu menika wonten kripsun kripik sukun Mbak Wulan wonten sukunipun. Lah iya wong kripik sukun. Sukun digoreng kemripik renyah jos tenan kripsun Mbak Wulan aja lali tumbas. Ya. Nek saiki produke nek arep tumbas saiki ya nggo eneng-enengan. Durung eneng ya. Iso pesen lang nganggo WhatsApp. Bisa, itu kan ada nomornya toh. Oh, ada nomere. Tingale bisa. Oh, kripek sukun ya ono liya-liyane. Ora ono Ding, Mbak. Oh, ono. 0813 2871 4234. Ya, ono kriples, kripek tales. Lho, kripeke akeh banget ya. Iki pok men ngarepe krip. Kok krip ya? Kripik. Ya, kriples. Jarwo dosok kripik anu saka gedang. Nggih, saking gedang nggih wonten kripik pisang. Kompelit monggo ditumbas. Iki aku mau wis nyoba ning omah. Kres, wow. Renyah. Dalang ki poso ya, Sob. Malah kae.
Tirakat. Kok mangan kripik Poso ki ning wektune. Oh, saiki ya nek kripik ra apa-apa ya. Penting Ramadan. Nah, iki depanku ki Wah, McD burger sikile nukoke. Ya ampun, ya dalang masa kini. Oleh rapop. Saking sinten? Sing Pak numbaske Pak Amin wae matur nuwun Anjir, banget. matur Senengku nek nuwun. mayang ning kutha ngene iki. Iya. Panganane sik modele jenengane angel-angel ya. Hamburger. Spaghetti. Apa neh? Terus Nek ning Gunung Kidul ana ra? nenane meng gethuk. Ketup, malah enak kuwi sehat. Kuwi jenenge junk food nek hamburger barang kuwi. Dadine sampah kuwi nek ning weteng, kuwi mlebu ra iso metu. Weh. Numpuk ketengin jedot. Iya. Jadi lemak-lemak. Ya, niki memberikan hiburan paring panglipur. Ya. Kator derek mawon. Nggih. Mbok menawi ajeng request monggo diserat mawon nggih. Nggih. Ampun lingsem santai mawon mumpung ke panggih. Dilalah nggih wargane wonten Nologaten menika rukun sanget nggih. Awet bulan ini bulan kemerdekaan ini banyak sekali yang dilaksanakan kegiatan-kegiatane. Kompak kabeh dilalah iki wayangan sing keri dhewe paringi lancar kabeh. Tombo kesel napa Bu lagune mengke ditulis nggih. Ajeng napa tulis mawon. Niku wonten request nih. Ini ada juga kok. Napa? Wah, le ngetok kaya lotre. Ya, coba dibaca. Saking USA nyanyiipun Bapak Jufri Suparno ARC nembe nobar wonten ing apartemen. Ya. Weh. Sugeng dalu Nak Yusuf sukses selalu. Amin. Wah, menika kentun salam kagem Mbak Elisa. Oh nggih, dari USA. Wah, Dari USA. luar biasa. Saka benua lain. USA aja diwalik. Ya, saking penggemar Ki Yusuf tetap semangat Mas Yusuf. Amin. Muga tansah sehat bagas waras. Titip salam kagem Mbak Elisa kan jaga kesehatane. Ayo. Nggih. Nyuwun lagu Lintang Asmara duet kalian Mbak. Sinten? Sopo ya iki? Iso ra? Mbak Lala Tila. Melu po? Di tono lala po. Siki dudu. Wah. Dudu. Ayo, Mbak Oh, Lala lagi Atila. nyempil, iki nih. Wah, janis. Elok tenan iki Nologaten kerawan bintang tamu superstar lho niki Lala Atila. Wah, iki kondang ning YouTube. Kok gelem melu aku ya nduk melu nyinden meneh. Iya. Apa ora dosa kira-kira? Iya. Heeh. Iki gak sedang. Wis nek karo aku ora tau akur kok. Iya, Mak. Mula iki tak meneng. Iya. Duet kalian Mbak Lala Atila matur sembah nuwun kalian Mbak Elisa. Oh iya. Iki dipinangkani Mbak. Napa Lintang Asmara? Ora sing aja sing asik-asik sithik. Ya apa? Sing kira-kira jenengan enten titipan mbok pilih. Apa ya? Boten wonten titipan menika. Mbok ya dienekke to. Oh ya, mau mbok tak woro-woro ya. Iya. Nggih, menika lagune napa nggih? Niki pelok nggih? Nggih. Oh nggih, pelok mawon. Jenengan sithik. Kula riyen. Nggih. Oh nggih. Kula nyuwun kekudanganipun tembang napa jenengan kagem warga ing Laladan Nologaten mriki. Ya, nggo melek-melek Asmarandono wae. Apa? Nggo melek-melek, aja turu. Melek. Heeh. Nggo tirakatan. Mbak. Ngapunten Bu, niki nek ngomong ngaten iki nggih, peletetot. Mungkin nek salah di bannerke nggih. Sok kerep ora pernae. Aku mung arep ndelok ilatele cawang randang tuh. Hayo ndang delok ento. Wani rembetot ora? Emoh, engko papno wae. Oh iya, mangga, Mbak. Aja turu sore kaki Aja turu sore kaki seribu. Iya. Wau wonten Gus Ida nggih sampun kondur nggih kadose. Sinten? Gus Ida ada. Gus Iktam. Gus Ida Faiz. Oh, Kediri. Gus Faiz. Iya. Lah nggih wau niku meng nenggoki sedilit. Langsung cabut, Bangga. langsung pergi nggih. Monggo ajeng kula jak teng Parangkusumo sirek. Iya. Loh kowe iki ya sapa Parangkusuma?
Lah ya sesirih ning kono to ya. Ora apa-apa pancen aku gitu. Aku dulu juga jadi iso muncul ki mergo ning Parangkusumo. Nah, tirakat. Biar yo ning kono kok. Aja mikir Parangkusumo ki nggon begengge. Ora. Ora. Sejatine ora, ngono ki sing menyalahgunakan kok. Tirakat di sana. Biasanya juga ada wayang kulit ning kono. Pendak sura ya, Mak. Nyangkir bokong. Nyangking. Oh ya, kualik ya. Nyangking apa bokong? Heeh. Bokor to. Bokor apa bokong? Lambu. Sing bener. Ya manut aku ki. Nyangking bokor kancanane sandang kelawan pangan ya iku Deng. nipon wong melek sabarna rimo sebuah lagu saya persembahkan untuk guru saya almarhum Ki Seno Nugroho 23 Agustus dulu ulang tahunnya beliau. Jadi kalau sekarang harusnya umurnya 52 tapi beliau meninggalkan ya tahun 2020 jadi 48 tahun. Ngepasi jadi, kok nggih. Ngepasi kula ajeng memberikan lagu kangen tembang kangen. Oh iya. Buka celuk napa? Wayah wengi udan krimis sing tak tresnani
pembukaan tembang kangen. Nggih, Mbak. Iki anggap saja musik intro mau. Iya, Mak. Apa? Biasanya kan kondur kedaton. Nggih. Terus ana deng deng tung deng Deng ngono kae to. tung, nggih. Nah, iki gentine kuwi mau. Iya, apa. Dianggap ngarep dhewe iki mau. Lagi Iya mau. tadi aku lagi di sana sama Pak Kornus dan kawan-kawan, Pak RT, Pak Doko ngono. Kok ramuni kok ngerti-ngerti limbuan dan langsung mak intik-intik munggah aku. Seket-seket. Iya, tak kira isih mengko Nggih. Ya, ben saya gayang Mbak Via ya, Mbak. Ayo, Mbak Via. Kacang Mbak Via. Ya ngatur ke tetembangan Mbak Via. Yo. Sepote apa, Mak? Jero karo ladune. Monggo Mbak Via. Nggih, sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu. Saya nyempluk. Makasih. Alah, berarti seneng to. Seneng lah. Wis happy to. Happy dong. Ya Eh. ampun. Sampeyan aja nginang ngene. Lah apa? Kaya anu ke lho pajangan nggon mobil ke lho. Iya. Lah ngapa to? Lah ya ora apa to? Ya ora apa-apa. Menengo loh kowe ora criwit. Telat. Iki to? Pokoknya nek telat sanksine tidak Keras ya, menerima iki keras ya. sogokan. Kok ya iso telat kuwi mau ki Yohan, kancane sudah munggah kok utuk lagi munggah. Mbuh. Mangkat dhewe apa piye sih? Paling iya. Oh, Lah mau tak kira ora mulane. menyang apa garukan. Bol ora. Ora. Piye kabare ayo disapa Alhamdulillah, iki? bagus. Sedulur-sedulur ana Nologaten, Mbak Pia. Nggih, Ndek. Derek apa? Nggih ngaturaken wilujeng dalu. Agem sedaya warga Nologaten. Nggih. Niki mlebete Sleman nggih. Nggih. Sleman. Nologaten Sleman. Ayo. Alhamdulillah niki sehat nggih Pak Bu nggih. Ya. Alhamdulillah sehat. Lancar niki acara napa to niki? Wayangan. Ngerti aku ki. Maksudnya ki dalam rangka apa ngono lho. Ya kemerdekaan RI Kemerdekaan kaping 7 RI. Nggih nderek binga. Nderek mangayu Kowe wayangan terus sih po ya melu lomba-lomba ngono apa? Ora melu wingi aku. Berarti ra melu, ra mangkat. Ora mangkat. Oh, jalan sehat barang ya ora mangkat. Jalan sehat ora mangkat. Alah. Panjat pinang ora mangkat. Ora Kae entukan. nggon aku ya ono kae sing lomba sing anu apa jenenge guling Apa? di ngene-ngene kae lho. Oh, iki tepok guling. Guling. Oh, tapi neng dhuwur genter itu enggak. Ora genter, Apa? nganggo debok gedang kae lho. Oh, nggo debok. Ngono kuwi to, gue ngene-ngene iki lho. Neng aku pas ora melu, neng sing tahun wingi aku melu, aku menang nek sing pas kuwi. Kowe menang. Menang. Nek pas mak bak ngono kuwi. Lah yo kan kontol sing ngebok aku. Ora Kalah ora. gede ya, Iya, ora. iya. Meriah sekali ini di sini. Alhamdulillah. Ngopo to Yohan ki kowe ki ha he ki. Ora usah dibayar Pak Kar. Iki ora usah dibayar. Ya, Oh, ampun, saiki ampun nggih kejaman Pak Kar ya? nggih, ampun nggih. Tetep dibayar no. Kula tebe-tebe lho saking Pathuk. Alah aku tepi-tepi saka Gunung Kidul lho, bayangkan. Lah ya padha to. Kok nglipar wis perbatasan karo Klaten. Lah aku ya Karo perbatasan saka nggonamu kok. Lah kae ramber dulu nek kowe. Ora mangkat bareng. Emah aku banget bareng karo kono. Oh, dhewe-dhewe. Lah sing ngejak ki ya sapa? Iki aja sok kaya ngono, sok kepek kowe. Hei, Emah aku. Wis kowe iki lagi lakone lagi kleru menengo wae. Paling aman. Aman nggih. Kasih lagu apa? Enten pamundutan mboten? ada, tapi kan Iki. yang diminta bukan elu. Ya nanti Mbak Lala simpen dulu lah. Ya sapa ngerti nek misale eneng tak nyanyekke. Nek ora eneng ya ora apa-apa kok. Apa Sing ya? gayeng-gayeng wae. Ya. Lambemu Apa nganti Pak? nyogok sing Apa kendel. Pak, Bu? Enggak ada request. Oh, arang delok wayang ya. Lestari iku lho. Ana sing Lestari. ngrasake Lestari. Oh, Lestari Lestari. iso ansur laras. Heeh. Wah, hebat. Lestari iki nek tanggaku wonge Iya, Lestari. ngono kuwi Ngono wong kuwi. yakin. Di mangkat ngarit nggo arit ngono. Yuri.
Marep dibacok sing ngeruwi. Ha iya, tanggaku tenan. Undang-undangane ri apa les? Ri. Ri. Heeh. Itu riri. Anggo arit iki mangkat ngaritno nek wong liwat. Ngarit ri. Kuwi wedok apa lanang to? Lanang. Lah kok lanang kok jenenge Lestari? Ya ben to karepe sing jenenge kowe kok repot ngopo to? Pokok kleru to aku ki nang kene iki. Tak mulih wae apa piye? Aja. Mulya nek ora gelem nampa panjangan. Nggih ampun, Ding. Durung tampa kok mulai. Mulai nyurung motor. Iya. Lestari. Lestari. Mangga, Mas. Ki mau bajekno anu Mbak Elisa. Pripun? Mbak Via ora metu. Ngono ora metu. Oh, biasane sok metune pas apa to IE kuwi? Lah ya nek kaya pangkur Semarangan ngono kae. Oh, tak antene. Ngono. Ciri khas, ora ciri khas, ciri gethek. Iya. Mbak Via wis sandang es krim kaya ngono njuk carane diet. Cita-citane kurum. Kayane meng mangan. Iya. Ra apa-apa dibacutke sing penting ki senang. Awake ra apa-apa, bebas. Ora apa-apa. Kaya prinsipe Mbak Okta kae lho. Iya. Piye nek Mbak Okta? Lemu iki berarti malah makmur mulya uripe. Biasane ngono ya nek kurui piye to apa ya ora seneng to uripmu ngono. Kowe nek lemu iki wah saiki wis makmur, wis happy ngono. Sing lemu wae. Ah iya. Ya, Mbak Via sampun menika. Tak sama ngecek Mas Yusuf monggo kalau ada pamundutan. Ki ana nawala kok, Nduk. Iya, saka sapa, Mak? Sugeng dalu, Mbak Yulimbu. Sugeng dalu. Nyuwun rujak jeruk menawi wonten ingkang joget gambyong langkung prayogi. Iya. Saking kula piyambun Bapak Yusuf Triyatno. Oh alah. Pak Triyatno Njanti. Sing dhisik tau nimbali awake dhewe kae. Iya. Luar biasa matur nuwun. Kagem sedaya Trahmadya utama wonten ing Janti matur sembah nuwun. Ya. Nyawer pira, Mak? Ya tak sebutke sisan iki nyawer rokok jarum blek loro. Iya. Karo dit 100.000. Luar biasa tenan. 150. Ya, muga-muga ora lokak malah kebak. Amin. Ana titipan apa, Mbak? Boten nonton nek sing ken kula mboten nonton. Oh, nggih. Ki, selamat malam Pak Dalang. Ya. Minta lagu Dadi Hati oleh Mbak Elisa. Saweripun di atas panggung. Oh ya. Sinten? Dari Bapak Siwan. Oh ya. Bapak Siwan? Nggih. Oh nggih ajeng bawa napa mboten Pak Siwan? Oh, mungkin nek anu bergabung mawon nggih minggah wonten panggung. Oh lah menika penjanganipun. Oh menika Pak Siwan, monggo Pak Siwan. Mriki Pak Siwan. Dibawani sik PLBR. Iya. PLBR. Pelok barang. Aku ya meng manut tulisan kula. Sungkem kula, Pak. Iki priye kok ngene iki? Ayo. Ya iki ngene ben ran redek. Tak sungkem. Lho, kok panjenengan sik sungkem kula to, Pak? Lah ya kepengin Lah, ternyata. Ternyata. Di rumah dan yang di sini jauh berbeda. Oh, gimana bedanya yang di rumah sama yang di sini? Ini halus sekali. Lah, emergi kula niku jarang masak napa-napa. Iya, nek milih sing ayu apa sing pinter masak, ayo Pak. Niki soalnya enggak pernah gatrul-gatrul. Ya, enggak pernah gatrul. Ya ayu ya pinter masak. Oh, sing kabeh lah. Ning tangane ya tetep halus ngaten. Tapi di rumah kenceng banget. Oh, kenceng. Sing kenceng. Kulino nyuci gitu loh. Oh, kulino nyuci. Ibu nonton ya ini enggak? Ada. Oh, ada. Oh, panitia. Oh ya, ibu siapa nama?
Bu Titi. Bu Titi, oh ya, ini dipersembahkan buat istri tercinta. Oh iya. Aku udah izin nih kok. Udah izin ya? Ora apa-apa, Jadi kalau santai kayak wae. gini tuh bebas. Seni dalam wayang itu bebas, Pak. Rasa wisin-wisin ropo jone. Selamat malam Yu Cange. Nggih, sugeng. Nyun sewu niki kula ajeng Oh, nggih. nglaras sekedhik mawon ning Nggih. ampun delelek suara kula niki. Oh, mboten. Ning anu, Pak. Sekedik. Pripun? Kula ming nyuwun nek ngelaras mang beto grindo. Oh iya. Lah pripun? Biasane nek ngelaras gamelan. Iya. Mangga. Bawa. Iya. Kula bawa. Iya. Oke, Mbak Alisa yang Nyekar. meneruskan. Iya. Nembang. Sambil menjoget. Sambil main joget. Iyalah. Panjenengan juga tetap di sini loh, ikut Oh joget. iya. Iya. Kalau suruh joget sama Mbak Alisa oke-oke aja. Iya. Sawere aja Wih, lali, yo wih. joget-joget tok ora nggawa sawer yo. Sudah. Oh itu tadi yang 300. Belum, ini di saku. Oh iya. Oke kalau gitu. Iya, Aku udah iya, izin sama istri saya. Oh iya. Mau nyawer, yo serapopo. Ya. Wih, Yang kene deh. lho sing bener iki. Tadi ra pelanggaran ya, Pak. Oh, sing Tapi penting kan nggak iki banyak. loh. budaya. Tapi nggak banyak. Mboten bab banyak nopo sedikit. Panjenengan nyuwanten niku udah menyumbangkan. Gitu ya. Oke. Jangan lama-lama nanti ndak cukup itu. Ya ayo coba. Ngoceh wae ngono. Monggo, Pak. Sepinten. Dibantu ya. Gegarane wong agrami. Pripun Pak Dalang? Saya, Pak. Poweripun merdeka. Iya. Tutu bondo tutu rupa. Biasa latihan vokal ya, Pak? Kok suaranya bisa lantang gitu? Saya Ya. biasa karaokean. Wah. Teng pundi, Pak? Mbok kula diinfo ya, Mas. Tenane Pak. Nggih. Babar sare akeh banget niku. Wah. Sajake sing nguasai kono. Amung ati pawe tane Ya itu loh, malah itu apa ya? Ciri khas bagus. Iya. Heeh, dadi ki ora pedhot-pedhot ngono lho malahan. Ora ngono. Heeh. Tenane wingi nyek vokal. Boten, itu adalah teknik vokal. Roke. Sendal pancing. Oleh ngapalke bulan Agustus ya. Wah. Oke. Apa iki mau? Lambu. Luput. Luput pisan kena pisan. Saya, Pak. Panjenengan kalau di karaoke juga gitu ya? Weh mulane. Wah, Nggo wah. teknik mic barang kok ya. Nek karaoke nggih nyuwun sangu keng garwa. Oh nek karo seneni yo aku bojoku. Ngopo? Tak kira nek terus kaya galuh. Iya. Nek karaoke beda e. Wah. Ana ning kene arep macam-macam wae delok wong sak wene oke. Ah, nggih. Lah. Tekan omah terus samplok. Samplok kek tampane. Nggih, Mas. Bu Titi mana? Iya. Namung gegojekan Bu Titi niki. Ya, hidup-hidup. Tok ya, Pak. Ide-ide padu lah bintang tamu. Waluyo ya kena sing ngono wae. Iya, sip. Nggih. Nek gumujek lah. Terus yen gampang Halo. luwe gampang. Jan. Ini saya sampaikan Nggih. Nggih. teman saya yang dulu Ya. masih sehat itu senang lagu ini. Oh ya. Maaf sekarang sedang Namanya? sakit. Mudah-mudahan dia lihat streaming Bapak Hartono. Pak Hartono Ya. ya semoga cepat Mudah-mudahan dengan sembuh. lagu ini Pak Hartono tambah semangat, ya cepat sembuh
bisa kumpul dengan kita lagi. Amin. Ini tadi Ya di sini Rabbal tapi udah pulang. Oke. Mudah-mudahan Nyimak dari rumah. nyimak di rumah ya. Monggo Mbak Alisa. Oh ini bagian saya? Iya. Oke. Duet kok ya. Satu lari itu biasanya 150. Oh gitu. Iya. Aduh ora sida wae aku. Boten namung ge gojekan Oh, iya, semoto. gojek, no, ya. Nggih. Wis ngungkuli ning Yo cangkit juga joget loh. dalam Yo cangkit juga joget loh. wah nggih niki. Wayange niku Wayange. nggih. Nggih. Yen angel ke lang kong. Ini panjenengan lagi apa saya? Oh panjenengan, tan kena tinumbas arto. Tan kena numbas arto. Masuk Pak. Piro iki? Piro? DP no. Oh nyanyi sike. Kaya nyicil mobil. Lah iya, mangga. Mangga. Ikut joget lo ya. Iya. Enggak. Sing kaya ngapa menyatane kelakan satrine gendra begesane malah bangun tresno
jan iki wis pira ya? 150 turung. Saya tak hitung dulu 1, 2, 3, 4, 5, 100. 100, 20, 40, sewidak. Ya, genep. Isih ra, Pak? Isih ora? Toke kabeh lho. Oh, kedua. Rena wengi dadi iki digenepi no. Wes laris manis tukon bobok tukon bilis. Laris laris. Kok ngene to, Pak? Kula yang harusnya tuh gini, kan saya lebih enom. Nah, wes nggih sami-sami. Salam buat Ibu nggih, Pak. Sehat selalu. Iya, Lah nggih. Ibu nyanyi mboten? Oh, nggih. Sampun menika Mas Yusuf. nggih. Sampun wis diaturke. Nggih. Ki anu, ngapa? Sinten? Meminangkani pamundutan lintang asmara mang. Oh, nggih. Mbak Lalatila. Ayo Mbak sepoti Lala. gundul-gundul macul-cul gembelengan. Nyongge-nyongge bakul gembelengan. Bakul grimpang sekane dadi saratan. Bakul grimpang sekane dadi saratan dan. Gembelengan, nyongge-nyongge bakul gembelengan. Bakul grimpang sekane dadi saratan. Bakul grimpang. Cah SMP kok. SMP-mu kuwi. SMP. Mah Lidian. Iki Mulai yo. sesuk sekolah. Oh. Lah kok iki ora tau sekolah. Sop-sop. Romen. Momen apa? Iya, sugeng dalu, Mbak. Lala. Sugeng dalu. Nggih. Iya. Dek. Nek ngene iki ora tau akur, Nduk. Iya. Tom and Jerry wis kaya Tom and Jerry. Wis kaya nekula-nekuli. Iya. Kula nekuli. Mbak Lalatila. Dalam Mbak Lisa. Iki praipo piye? Mbur iku lho. Hah? Tersangkane. Iso tekan kene. Aku mau mampir, Mbak. Oh. Kuliah bersekolah terus mampir rene. Oh iya, Mbak Lala iki kuliah ning GM ya. Nggih. Wong ngene kok kuliah lho ya. Rawangun lho, sik bocah ngene. Bocil ya, Mbak. Sik Ngene wis bocah duwe- ngene. ngene wis duwe buntut aku. Wis duwe anak. Sampun. Ya ampun ya. Loh. Ning ya awet ngene iki awake apik. Lho, tapi gak ndek bapak Mbak. Anake. Aduh. Ganti bapak anakmu. Piye iki? Piye iki? Golekne bapak. Golekno. Kira-kira entuke wong nolo gaten ngene piye? Amoh iki ketuan iki. Ning nggon ansor laras kene ana ora? Ora ono. Sing wangun dadi bapake. Hah? Penonton iki milih-milih rano. Oh, aja berprasangka buruk. Nah. Kuwi ki anake iki sumbokong, Sumboko. meletek ke watu. Dadi aja berprasangka Gak buruk. ketek menungso ya padake ketek anake dhewe. Kok bagus. ketek to? Ketek iku. Ketek. Ya. Paringi lagu Lintang Asmara. Lintang asmara. Mau jare kon duet karo aku. Lah iya ndembok. Ah males nggak mau. Ya wis ora usah. Duet sama siapa ya? Milih. Aja karo galuh anggere. Kayak wong elek ya. Iki kok lagi sentimen banget karo niki napa to? Telat, Mbak, telat. Oh, telat. Telat Telat telung pirang sasi. sasi. Ngono kuwi sebagai pemimpin yang baik kudune takon. Lah ngopo kok telat? Wis omong neng kecamatan. Lho, Boten. berarti kowe luwih ngeboti kecamatan Bang aku. Iku ngono. Mergo aku ki sekup kelurahan, lah dhek ora kecamatan. Iya. Ya ora apa-apa lakonmu Mas Dino iki. Iki Iya. sapa? Niki duete? duet kali sinten, Bos? Lah nek karo aku jare emoh. Yo ora kowe ora apa-apa lah. Kepeksane ngono. Iya. Tapi harus di sini loh ya.
Kamu harus ke sini. Tampil Tendang muka. Menemani saya. Wow, anu lho ngene lho saiki tak jelaske. Piye? Dalang ki nek ngadeg nganti tekan kono, etika dan estetikane hilang. Oh. Ya syukur nek wis sadar. Nah, iya. Lah apa wis tau kilap, tau ra sadar? Wis tahu. Saking pengine duet karo sing Sing ya Lintang Asmara ya Mbak Lala iki Mbak Ngapa Lala kuwi bersama mau? Mas Yusuf ya. Ngapa kuwi mau? Mbah rembukan wong wedok-wedok ya, wong lanang rasane happy yo. Melu, gak usah ikut-ikutan Gak deh. usah. Apa sih? Duet karo sing Ya. Iya. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Ayo. Mbak Lala Atila bersama Ansor Laras. Bareng Wasik. Jarike kok jarik pono kawan. Siyon para ratri mong eling manis ning ati satyaku bisa lan duweni marang rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi bebayane datang balen jani janji sapaya bakti sapaya pati wong ayu tresnaku inarya tompo susah jroning batenku antar rasa timu tresnaku tulus rening kalbu Senadyan nyawa loncat saka raga wis tresna ra bisa dipisahkan Mbak Lalapo Iya. dalam dek sep ha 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 siang pantara ratri mengeleng manis ing ati satyaku bisa anduweni marang sang Yaswasmi rasa kangen kang liputi lintang bulan dadi saksi bebayane datang balen jani janji sapaya
Matur sembah nuwun. Mawut kabeh. Saiki dijoli sik kentangku mawut to. Mesake cah. Aduh, kentangnya Ngapa? mawut. Joli sik. Lah kok jali tekku lho. Kuwi mau tekku yo an. Kentangnya tekan dindi. Ya tidak, Anda itu baru ikut, Tidak bisa. baru tahu. Lah aku banjelan wae. Dimplok. Endi iki? Tutupe. Alah, Alah. meluan serpisane ngene men. Ya. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Lalatila. Ya ngono kuwi termasuk ospek. Iya. Wah, kaya isih dilumpukake. Maneman. Maneman kok ya mahal. Alah. Apa? Iya, no bocah kok. Nang sampun, Mbak Elisa. Nggih, Iya. sampun menika. Nggih. Sedaya Sedaya anu niki wau apa ya? napa? Oh, gek kuku sing dupa kumelun mawon. Berarti sampun nggih? Nggih. Oh, nggih. Iya. Wis jam 12:04. Iya. Oke, kata lepate nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami. Nggih, sukses selalu buat Mas Yusuf, sehat. Mbak Elisa juga sehat selalu. Makasih. Nggih, matur nuwun. Iya, ndereke sugeng kondur nggo Mbak Elisa ya, Mak. Iya, Nduk. Iya. Ya, sowan sinuwun Prabu Destarastra. Iya, Mak. Kirim Fatihah sing kemudian dalang. Oke, Nduk. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para pepunden dalang saknuswantara Al-Fatihah. Alhamdulillah. Wis, Mak. Wis. Ya. Ya. Tansah marah pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sinempen telenging kalbu bambu kaning marana talen saking liap-layaping aluyup pindha pecating sumpena sumusuping rasa jati ong ayo Nduk kae sajak kaya Patih Sengkuni ngawe Wadya Kurawa ayo disusung Nduk ya Mak